sapa kebo ngoten. Kosek piye? Kosek. Kene. Maju. Betul, maju. Nggih. Butane ngomong piye? Butane ngomong piye? Aja nesuruh aku sing sumbar kono. Piye? Ha iki butane wae sumbar. Ayo, kowe maju rene. Aja mung kowe sing maju. Ae, wong sing lungguh ning kowe gagah. Maju rene. Kok wedi ngiraiku iki lho. Matane kok menteleng iki. Oh, niroke kok. Ora usah tok tiroke. Kae pakulitane beda karo kancane. Sing atase kancane sawo mateng kae kulite bule. Kajane menungso apa kebo. Wah, buta cara perkara iki parah. Ya, semila. Aja ngali-ngali iki pantune bola dewa. Buta iki jam terbelah kowe. Kowe buta? Kowe buta? Nggih. Kula buta. Kowe buta nyidam terbelah. Nyidam terbelah. Nyidam sari. Terus kowe wangsulan bangsa telek. Kowe buta tekan kene trunyak-trunyuk nyanyian arep apa? Arep apa? Ayo wangsulana. Kowe maju tekan kene mungsuh sapa-sapa ora gelem. Kowe mungsuh Setyaki jare kecilian. Mungsuh Anoman jare kethek ketuaan. Mungsuh anakku Gatotkaca jare kenomen. Njur kowe nyumbari menungso sing lungguh ning dhuwur geger gajah kulite beda karo kancane. Menungso liyane kulite sawo mateng yen sing dhuwur gajah kae bule jane menungso apa kebo. Ayo cangkemmu muni ngono ta? Kowe muni ngono. Piye ta iki? Lah wong kene maju ra petuk sapa-sapa iki. Ora sang ngapusi. Kowe ketemu karo jeneng Setyaki, ya to? Setyaki. Ya. Sing ndi ya? Setyaki. Oh, dhuwur. Ora cendhek. Oh, cendhek. Ora eneng kok. Ora eneng. Ora usah kowe dadak kikip. Ayo. Wis, anane Senopati wis magut ana pabaratan. Tinimbang kowe mulih wirang luwung dadi batang. Oh iya. Tak antepi tekate prajurit. Arep aku ora sumbar. Ning gane wis tekan kene. Ya wis gelem ora gelem. Ayo ngaku kowe sapa? Kowe sapa? Patih Kala Sekti. Kala Sekti. Bali takon piye? Bali takon, kowe sapa? Takon karo aku. Lekno mripatmu gatekno gobokmu. Nata Mandura Prabu Baladewa Halayudha Karsana Kusuma Wali kita Wasidara. Ngerti? Ayo. Bengok kok ning kuping iki lho. Iki jane iki ratu apa genthuk? Ratu kok bengok-bengok. Ayo, kowe tekan ki arep ngopo? Golek Kresna. Ora usah golek sing ora ana. Baladewa ya ana. Walah salah. Mara gage maju. Ing kene kelakon tak untal Malang. Piye? Tak untal Malang. Kadoan. Nguntal tekan Pemalang iki ngopo? Apa kene kurang untal-untalan? Oh, seling sura kuwi. Kleru tampa kowe. Untal Malang ya aja tak pedhot kuwi gandengane. Ngapa nguntal ning Pemalang? Dadak ngebis. Ayo maju rene, mara maju. Matna sastra jendramu wonten nasi Jawa mantramu. Baladewa musuhmu gaglak liwat dublak tungkat cangkemmu kowe. Ayo. Tai. Ngatem. Kurang bola nyurono, kurang gaman medati yo. Ampian kaya wong Jawa, rebutan kaya menjangan mati. Ora-orane Baladewa gegrek salah apa. Sayu tomor sekeni uring, dibutani gatot beso. Dudu karepe dhewe iki. Baladewa kan dijarake anggepe apa kowe? Ayo. Iki. Baladewa katon. Ayo. Buta kaya ngene kok musuh karo Baladewa anggepe. Ayo. Rusak nalarmu kowe. Baladewa cocok iki anggepe. Ayo. Ayo.
Kados pundi Raden Patih kepiye? Menika Kurawa sampun boten wonten ingkang saged ndayani mengsah Anoman Setyaki kalian Gatotkaca. Kae mau sing maju Patih ngawiyat inggih. Aku wis bisa mestheke yen Patih kamu mesti menang. Inggih ngaten. Murid Paduka Penemban mesti menangipun. Pun mengsah kalian Patih buta menika mboten badhe nggandra sepinten Gatotkaca Anoman kalian Setyaki. Kula sampun saged nemtokaken bilih Patih Paduka mesti menangipun. Ayo. Ayo. Alah. Awak kaya kebure tiba sanggon-gon. Alah yo nyawa Gundala Naraga sing kenceng. Eneng apa? Aduh yo, enek wong edan ngamuk. Sapa? Sapa mungsuhmu? Ratu Mandura Baladewa naminipun Penemban. Oh, Baladewa eneng. Itu undangan kok. Baladewa teko. Nggih prei ora mayang dhewe. Mula njur nusul. Ya. Kowe dikapake karo Baladewa komplit. Lho lah iya ta. Kaya wong jajan dipisuwi, dijejeki, didak-idak. Kowe ora mbales. Alah sing arep mbales kowe ora gelem gentenan kok. Bales. Lha kowe iki buta iki. Nggih, kula buta ning kalah galak kalih ngri kok. Kula niku yo gumun aku ning omah iso galak kok ning kene ora galak. Lah terus lah nggih niku kula dijek-ijek kula dipisuwi, kula ditempiling, dipolo. Ora sandadak mindho gawe. Ayo maju meneh alah mboten. Isih pengen urip kok kon maju. Kono wong loro kuwi piye carane? Nggih das pundi Penemban? Wah, dudu karepe Dewi Baladewa uga dadi kekuatane Pandhawa. Kepareng semene Raden Baladewa tak jala sutra kowe. Nggih Gatotkaca kados windiwa. Tetela menika wonten pacobaan ingkang nempuh dhateng Kang Mandura. Inggih. Kepareng nyuwun pamit tumuli badhe kula rebat. Nggih. Pendhita ingkang majeng kula wau sampun boten ketingal wonten ing pabaratan. Sasat amung sakedheping mripat sampun ical saking Pandulu. Inggih, wo. Lajeng prayogining lampah kados pundi? Monggo. Lelampan menika mugi kaaturna dhateng pepundhen Paduka para Pandhawa. Tuwin Kang Wandrawati menawi tetela mekaten monggo. Kula dherekaken lumawat wonten negari Ngamarta. Monggo sareng salamah kula nggih. Mongso ngertiya lakuku he Gatotkaca Anoman nggon Gundala Sutra kanthi mata aji palemunan mula sadengah titah bisa nguringani marang kang dadi lakuku wis kasembadan ngrangket Prabu Baladewa pangrasaku Kresna wis mapan ana Ngamarta iya sadurunge mateni Kresna goleki Semar dina iki Sing pamiyat rengganing Puratulya Sri
sesotya maneh sumawur sorot sumirat sirate mangilat akrit yayat paranggon sumawur Sarata palwanuting ranu sing karasanira dening ganyut mani selingira Gusti kamal mirahing Sidat agung ing Narmada sajroning aguling pangucape janmane tansah dadya plinduran kewala katon kang hasunusada kaya mangkono nenggih Nata Prabu Baladewa ingkang kasesreyudanira kanthi kedawan Jalasutra dening Begawan Sangkaradewa mulat risang Begawan Anoman wiwahing putra Gatotkaca laju tindaknya ingkang tumuju tan wonten asanes namung ing nagari Ngamarta sinigek ing mangke datan kadilampahing risang Anoman datan karasa wis ngancik ing wanci Madya Ratri kayune purwa sejati pangira
jiwa
pro tase aklar neng cakrawala winulat ngelangut prantene peksa kebegan saking keheng taranggono kang sumiwi warata tanpa sirep ingkang goro-goro jumedhul repat Panakawan lumampah medal tirta kencana oi oi oi